Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidil ghuri muhajjalin al-tahirin tamlin fi'atik. Qalilatina ghalabat fi'atan kafaratan bi'idnillah. Wallahu ma'as-sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Qul man dhalladhi ya'asibukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah. وَلَا يَجِدُونَ لَهُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. وَقَالَ أَيْضًا إِنَّ اللَّهَ لَا يَنْظُرُ إِلَى صُوَرِكُمْ وَأَمْوَالِكُمْ وَلَكِنْ يَنْظُرُ إِلَى قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ. Wala aidan man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allahumma amin. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram sanjeneng para andai ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula pahami, ingkang tansah kula pun barokah ilmunipun, ngarsanipun Simbah Kyai Haji Abdul Qusosi, ngarsanipun Romo Kyai Imam Muddin, ngarsanipun Romo Kyai Dirwan, Bapak kula, guru kula, ingkang tansah kula hormati. Ingkang tansah kula hormati sedaya para alim kiai alladzina hum warasatul anbiya. Guru-guru kita sedaya minangka paku wonten ing Kedung Reja, para masyayikh murabbi, ngersanipun wonten ing kepengurusan ranting Kedung Reja Dusun Tegal Anak, ngersanipun Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Omsor Banser, rekan-rekan kita Ibnu IPPN yang saya cintai dan yang saya banggakan, para sesepuh bini sepuh aji sepuh Bapak Haji Ibu Hajah, santriwan santriwati wali santri yang saya hormati, ngarsanipun keluarga besar Masjid Jami' Nurul Huda Tegal Anak Kedung Reja dan sedaya para jamaahipun ingkang tansah kula hormati, jamaah yang kepareng hadir yang namanya jamaah via offline maupun jamaah via online, Majelis Taklim Al YouTube ya wal TikTok ya rahimakumullah. Allahumma tersanipun pemerintahan Kedung Reja Bapak Adi Purnawan
yang saya hormati kebarang tadi rawuh barang hadir tadi dan sedaya perangkatipun sedaya perangkat jajaran pemerintahan desa Pak Carik, Pak Kadus, Pak Kaur RW RT yang terhormat pejabat ngemban dawe rakyat ngelantari umat ngelantari masyarakat selamat dunia akhirat Allahumma para rawuh bapak-bapak ibu-ibu hadirin hadirah rahimahumullah monggo sarang-sarang gelon diri kata menekung kucing ngerasa dalam Allah subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan binjaman dan yaumil qiyamah Allahumma bumbung taksi suasana lebaran suasana riyoyo idul fitri syawalan kulo pribadi Karang Rena Maos Cilacap dan kemarin di bulan Syawal satu Syawal kon dan asline kuwi kon pada sadar manusia hakikate tetep moh ngakoni keluputane dhewek asline cuma dipaksa gara-gara lebaran ngapurane ya yung ngapurane tapi aslinya manusia hakikatnya adalah tetap mau ngakoni lupute dhewe buktine rosatu atau ibune tidur ibune sare bangun tidur tangi turu gulune cengeng sing disalana sapa bantale jane asline kon pada sadar menung sekui asale kang lemah asline asale kang lemah mangan pun daharan makanan hasil kang lemah semangka tumbuhan dari tanah jeruk tumbuhan dari tanah lontong maksudnya memang yang lemah iya melontong yang mana yang lemah beras daging-daging anak apa mau kaya baliknya maring lemah kabeh baru gue mati dipendem nang jeruk lemah asalkan lemah mangan pun hasilkan lemah mati dipendem nang jeruk lemah kurung tumun mau mati di pendemang toples urung kau bulan ini kon pada sadar walakad khalaqalal insana min solsalim min hamain masnun menungsa kue asal bentuk kejadian sungguh menungsa dicipta kelawan Allah dari saripati tanah sing digawe bentuk karo Gusti Allah mulane ora pantes mulane ora sombong kulo jenengan pun pada sombong ora patut ora pantes pun sombong di hadapan Allah utawa sesamane manusa wong asli baik kang lemah mangan dihasil kang lemah mati dipendem nang jero mulane wong sing paling apik adalah orang yang pertama meminta maaf dan orang yang paling luhur adalah orang yang suka memberi mulane acarane iki nggih halal bi. Majune kepriwe mbok gemien kula panjenengan tau salah sing sengaja utawa dene ora. Pada Syawalan kon padha njaluk penghalalan. Gemien ta ora sengaja ngomong kasar. Gemien ta ora sengaja ngomong boten bagus. Gemien ta sengaja utawa ora sengaja nyenggol tersinggung awak tersinggung hati pada Syawalan pun dihalalaken mulane acarane halal bihalal dalam makna meminta maaf adalah perbuatan halal memberi maaf juga perbuatan halal saling menghalalkan satu sama lain gemien tau luput tau salah sengaja utawa ora sengaja pada Idul Fitri pada lebaran pun pada saling menghalalkan ben ketika berjumpa dengan Allah jaluk ngabaro karo Allah nang dunia sesama menungsa ora duwe tanggungan apa-apa nang alam dunia. Tapi kalau ibune jaluk ngapura memberi maaf dengan cara ngrasane iki dadine halal di ngrasane. Lha apa anak ya anak bae. Ibune serampung nang omah karo suami karo bapak karo keluarga rampung gari maring tanggane ibune lenggan karo ya jagong-jagong salaman karo tanggane. Ngapurane ya yu. Yang ngakai luputin karo sampean. Ngakai soalnya karo sampean.
Gemen ora sengaja tahun jod beras 5 kilo. Ora sengaja 5 kilo. Pratau ora sengaja jod gabai di pe 5 kilo ora sengaja yu. Ngapurane ya yu kae nyong duwe pitik sok notoli gabai sampeyan ngapurane ya yu. Bisa mauri ya pada-pada ya yu nyong ora sengaja jod kanggung ngendri kali mangguntil. Ya pada jaluk di ngapura, jaluk ya pada-pada lesane jaluk ngapura, lesane memberi maaf hati yang kecil ikut mengatakan nang ngarepan, nang nikiti sanding anak panganan hatine melu ngomong, ya Allah jabane kongguan jeron-jerone rengginang hatine melu ngomong, ya jenenge halal bingra sane mulane sawal binging go kulo penjenengan satu sawal kaya adalah kung pada sadar menungsa sing paling apik yang suka meminta maaf wong sing paling luhur wong sing suka memberi maaf mulane halal bihalal mien tau luput mien tau salah sengaja utawane ora pada syawalan kon pada saling menghalalkan penginjang ketika berjumpa dengan Allah nang dunya misora tuwe tanggungan apa amin Allahumma dawe Imam Ghazali setitik tapi majlis dawe setitik tapi jeruk ngapa dawe Imam Ghazali hudiya ilal Islam watana aishuhu kafafan wakona abi kulo ulangi tuba liman hudiya ilal Islam wakana aishuhu kafafan wakona abi beja kemayangan masyarakat Kedung Reja masyarakat Tegal Anak sapa ya kue wong singgon deli kelawan agama nih pangeran wujudnya agama Islam I Isa S Subuh L Luhur A Asar M Maghrib I Ingin S Selamat L Laksanakan A Ajaran M Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi gondeli kelawan tali agamane pangeran wakana aishuhu kafafan mongko uripe bakal dicukupi karo Gusti Allah syarate wakona abihi atine nrima atine gede syukure karo Gusti Allah. Jadi kalau kita nang alam dunia seneng dengan pangeran, seneng dengan Kanjeng Rasul dilakoni perintah dilakoni larangan insya Allah kabeh ingkang kita butuhkan Gusti Allah memberi semua kebutuhan kita tapi kurung tentu aweh keinginan kita. Kenapa? Keinginan manusia dituruti ora nana rampunge butuhnya dituruti butuhnya apa? Butuhnya cukup mawon sepeda motor. Kepenginan nih lebih dari sepeda motor, duwe pet kepengin motor, duwe motor kepengin roda telu tosa, duwe roda telu kepengin mobil, duwe mobil kepengin ambulan. Dituruti langkah rampung yang mulanya nih cara kaki jalan menungso lir kadio upamane koyote nih gunung tanpa tutugan, gunung selamat anak pun sakit, gunung merapi anak pun suke, gunung merbabu anak titik tertinggi nih. Tapi menungsa lir koyo dene umpamane gunung yang tidak ada ujungnya. Orang anak rampungi mulane kulo nate dibedeki, diparingi berkali guru kulo. Eh, le, aku tak takon ki. Nek soro kowe. Dhuwur ngumpuli langit apa? Siji, nomor loro. Abot ngumpuli bumi apa? Dibedek. Nek ngapunten bayai. Nek cara kulo dhuwur ngumpuli langit niku napa pesawat? Ora. Manuk ora layangan ora nopo mbayar dhuwur ngumpuli langit kue apa bu angen-angene menungsa karepe dhuwur ora ngukur awak duwe siji kepengin loro kepengin telu duwe telu kepengin papat manggo dituruti kabeh ora nana puas-puase ora nana rampung-rampunge sing dadi rim apa wakona abi ati nrimo gede syukure karo nikmate Gusti niku Allah memberikan semua kebutuhan kita tapi urung tentu memberikan kepenginan kita
gondeli Islam sholatnya apik kaya masyarakat gedung reja Allahumma. Tapi sewalike ala mandor gafara idallah eling-eling sapa sing warni ninggal keperduan perintahe pangeran. Sholatnya ora dilakoni, puasane ora dilakoni, enak banget ngelentar awan-awan nalikane Ramadan dengan pedenya. Jenengan ngelentar awan-awan, kuwi bukan perkara isin karo tanggane. Kuwi pada pengitek-ngitek perintah Gusti Allah ngitek-ngitek lawan ajarane Kanjeng Nabi. Jenengan kudu awan-awan nang puasa ya urusane panjenengan. Kudu perkara apa-apa tanggane ya ora iri kadene ora puasa arep ora iri lah nyongat ora puasa lah ora iri ora kaya kuwe perkarane adalah ketika kita dengan terang-terangan maksiat dengan terang-terangan kita utut tengah awan lentar karo mlaku karo nganu suket misale lentar bapak-bapak liyane pada puasa Ramadan kuwe pada pengen nyek karo Gusti Allah pada ngintip-ngintip ajarane Gusti Allah sedangkan dosa sing paling ora dipangapura setelah musyrik kemusyrikan adalah apa? Dosa al-mujahirin. Napa niku al-mujahirin? Ya kuwi wong sing padha nglakoni dosa dengan bangganya nglakoni dosa dengan terang-terangan lho panak siki lagi jaman nang tundang TV acara tokso-tokso, acara napa wawancara, acara omong-omong, acara tokso niku, nggih. Kemudian ditakoni nang sing hostes, apa ini pembawa acara ngomong takon ini apa perjalanan karir Anda, apa perjalanan kemaksiatan Anda dengan PD-nya, nyong tau kaya piye, tau nyolong terong 5 pon dan sebagainya misal. Dengan bangganya dosa dicerita-cerita. Nah, Gusti Allah wis nutup aib kula jenengan. Gusti Allah wis ngapura dosa kula jenengan sang sudah biarlah berlalu insyaallah di ngapura para pangeran. Dengan bangganya, dengan pedenya wong kowe mau padha ngumbar aibe dewek-dewek, padha ngumbar dosane dewek-dewek. Gusti Allah Maha Pangapura jelas, tapi jebule manusa dewek sing dengan bangganya nyritakna dosane dewek, dengan bangganya nyritakna alane dewek, dengan bangganya nyritakna aibe, justru kue sing ora bakal di ngapura karo Gusti. Napa tadi golongane al-mujahirin. Al-mujahirin orang yang melakukan dosa dengan terang-terangan. Jenengan ora puasa tanggane ora iri kudu perkara niku mboten, tapi perkara ini adalah jenengan ngitek-ngitek ayate pangeran, jenengan ngitek-ngitek menyek kelawan perintahe Gusti Allah. Ala eling-eling mantaro kafara indallah sapa wong sing ninggal keperduan ninggalake perintahe pangeran. Faqad kharaja min rahmatihi berarti wong kiye wis metu sekam rahmate Gusti. Salate bolong-bolong sing pedagang salate jarang sing petani salate do lali sing supir salate rati pikir sing dadi dalang salate aran kadhan bisa melirik nyong salatullah salamullah Sawal kono
sadar husnul khatimah tekane ajal. Allahumma hati menerima dalam tanda kutip kondude syukure kelawan nikmate Gusti. Dan nuwun sewu masyarakat Cedung Reja, aja nganti menisbatkan yang namanya rezeki mung duit BLT TKH panambah mening minyak goreng. Nyeke sih larang bu minyak goreng, jangan orang ngerti perdapuran nanti orang mati yang ngerti. Aja nganti sing jenenge rezeki dinisbatna rezeki duit dan duit. Rezeki ini Allah paling luas, pikiran kita yang terlalu sempit. Nuhun sewu, ulama ditanya, apakah makanan paling enak? Apakah lauk pauk paling nikmat? Mungkin masyarakat Tegalandak mengatakan panganan enak niku chicken mas ya. Soto, ya. Sate, ya. Siti. Soto, sate. Somai, apa malih bu? Seblak, kangkung, ganggung, ya guys. Tapi ternyata boten. Makanan paling enak ternyata adalah apa? Jibule adalah rasa lapar de kencok. Lo kok bisa? Ibu nih wingi bulan Ramadan. Puasa imsak subuh tekan mengko bedung maghrib mulai jam 3 sore. Oh ge cacing-cacing pada demo ge pada pencoten kaliran datang ya Allah lang kosong lang apa-apa. Ibune keluar rumah merunang pasar mingguan apa bae anak panganan apa-apa anak golek apa-apa anak nang toko gede anak nang pinggir jalan pirang-pirang panganan ana sing kolek ana sing chicken ana sing apa bae apa sing ora ana kabeh. Apa yang Anda lihat kabeh kepengine dituku, kepengennya dimakan, kepengennya dipangan, apa baik ketongnya rasanya enaknya luar biasa, toko kafe, pangan kafe, mengkonan, buka puasa, apa baik kepengen ditumbas, apa baik kepengen dituku, apa baik kepengen didueni, tapi bareng bedung maghrib, duk, hadan maghrib, ibune buka puasa, mengunjuk teh anget secangkir, kalau makan, kolak semangkok gue tengah berarti seorang kepengen apa-apa mau ini tak iya apa-apa kepengen dipangan enak banget BGS, SSGSS kolak ayam panggang ayam manggang
kepengen dipangan kabeh, kepengen dirangsek kabeh, kepengen didahar kabeh. Begitu wetenge diisi mung teh anget karo kolekse. Mangkok wetenge wis blas ora kepengin apa-apa. Nek wetenge kosong mung deleng banyu putih karo sega campur uyah rasane enak e luar biasa. Tapi nek wetenge wareges luar biasa wis meyuk-meyuk weret, menapa wetenge mbok kur panganan enak kaya napa weteng wis ora nampak wis ora kepengin apa-apa. Mulane makanan paling enak adalah rasa lapar. Dan nun sewu, masyarakat Gedung Reja saya mantep, jenengan pasti mampu membeli kasur babut mendut-mendut sing pire bae sing 7 meter dhuwure. Awake tiban maring kasur ndul-ndul-ndul-ndul-ndul-ndul-ndul-ndul-ndul, wah luar biasa, timpuke luar biasa. Masyarakat Tegal Anak mampu membeli kasur babut sing paling larang regane. Tapi masyarakat Gedung Reja sugih kaya apa, kaya apapun tidak akan pernah mampu membeli nikmatnya tidur. Masyarakat Gedung Reja perlu yakin mampu membeli makanan paling enak, mampu membeli panganan sing paling larang regane. Tapi masyarakat Tegal Anak sekali lagi tidak akan pernah mampu membeli nikmatnya makan. Bu panganan paling larang, panganan paling enak, panganan paling seger jere tangga-tanggane. Tapi nek jenengan posisi lagi meriang, pangan mlebu mari mulut kulo jenengan, ilat langgar rasane apa-apa, rasane pahit kabeh. Kenapa Allah tidak memberikan nikmat lidah kita rasa napa panganan? Maka betul makanan paling enak siji rasa lapar. Kemudian mampu membeli makanan tapi tidak mampu membeli nikmatnya makan. Mampu membeli kasur tidur, tempat tidur, spring bed, tapi masyarakat Gedung Reja Cilacap tidak akan mampu membeli nikmatnya tidur, nikmatnya makan, wong perkara nikmat saking Gusti. Ngawente ngasun larasiran kelawan muji marang pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa petungan. Shallu ala nabi Muhammad. Al qalbu muntayyam bi dhahan nabi wa shalla wa sallam ala dhahan nabi nabi nal mukarra nabi nal musharraf dhahal arabi dhahal arabi sallu ala nabi Muhammad. Adanya di standar Alhamdulillahirrabbilalamin.
Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidil ghurri muhajjalin al-tahirin kamlin fiatih qalilatina ghalabat fiatan kafaratan bi'idnillah wallahu ma'asabirin subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima qul man dhalladhi ya'asibukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira Qala aidan innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum Qala aidan man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah Allahumma Amma ba'd hadratal muhtaram wal mukarram sanjeneng para andai ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya. Ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula pangandhimi, ingkang tansah kula pundi barokah ilmunipun, ngarsanipun Simbah Kiai Haji Abdul Qusosi. Ngarsanipun Romo Kiai Imam Muddin ngersanipun Romo Kiai Dirwan Bapak kula guru kula ingkang tansah kula hormati ingkang tansah kula hormati sedaya para alim kiai alladzina hum warasatul anbiya guru-guru kita sedaya minangka paku wonten ing Kedung Reja para masyayikh murabbi ngersanipun wonten kepengurusan ranting Kedung Reja Dusun Tegal Anak ngersanipun Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Omsor Banser rekan-rekan Ida Ibnu IPPNU yang saya cintai dan yang saya banggakan para sesepuh bini sepuh aji sepuh Bapak Haji Ibu Hajah Santriwan Santriwati Wali Santri yang saya hormati Narsanipun keluarga besar Masjid Jamek Nurul Huda Tegal Anak Kedung Reja Dan sedaya para jamaah pun yang kentang sepuluh hormati Jamaah yang kepareng hadir Yang namanya jamaah via offline Maupun jamaah via online Majelis Ta'lim Al-Yutubiyah Wal-Tiktokiyah Rahimakumullah Allahumma Tarsanipun Pemerintahan Keluarga besar pemerintahan desa Kedung Reja Bapak Adi Purnawan Yang saya hormati Keparang tadi rawuh Keparang hadir tadi Dan sedaya perangkatipun sedaya perangkat jajaran pemerintahan desa Pak Carik, Pak Kadus, Pak Kaur, RW, RT yang terhormat pejabat ngemban dawe rakyat ngelantari umat ngelantari masyarakat selamat dunia akhirat Allahumma para rawuh bapak-bapak ibu-ibu hadirin hadirah rahimakumullah Monggo sarang-sarang gelon diri kata
Manakong bot singar sa dalam Allah subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan syafaat pertolongan bin zaman dan yomil qiyamah. Allahumma bumbung taksi suasana lebaran, suasana riyoyo Idul Fitri Syawalan. Kulo pribadi Karang Rena Maos Cilacap, dan kemarin di bulan Syawal, satu Syawal pun dan aslinya pun pada sadar manusia hakikatnya tetap moh ngakoni keluputane dhewek. Aslinya cuma dipaksa gara-gara lebaran ngapurane jadi ngapurane. Tapi aslinya manusia hakikatnya adalah tetap moh ngakoni luputane dhewek. Buktine ora satu waktu ibune tidur, ibune sare, bangun tidur kang turu gulune cengeng sing bisa lana sapa bantale. Jane asline kon pada sadar menungso kuwi asale kang lemah. Asline asale kang lemah, mangan pun daharan makanan hasil kang lemah. Semangka tumbuhan dari tanah, jeruk tumbuhan dari tanah. Lontong maksudnya nama kang lemah, iya melontong yang menekan lemah. Beras, daging-daging, anak apa mau kae balike maring lemah kabeh. Baru gue mati dipendem nang jero lemah, asal kang lemah. Mati dipendem nang jero lemah. Urung tumun mau mati dipendem nang toples urung tau. Mulane kon pada sadar. Kon pada sadar. Walaqad khalaqnal insana min solsalim min hama'in masnun. Menungsa kue asal bentuk kejadian, sungguh menungsa dicipta kelawan Allah dari saripati tanah sing digawe bentuk karo Gusti Allah. Mulane ora pantes, mulane ora sombong kula jenengan, pon pada sombong, ora patut, ora pantes pon sombong di hadapan Allah utawa sesamane manusa. Wong asli baik kang lemah, mangan dihasil kang lemah, mati dipendem nang jero. Mulane wong sing paling apik adalah orang yang pertama meminta maaf, dan orang yang paling luhur adalah orang yang suka memberi maaf. Mulane acarane wingi halal bi. Majune kepriwe mbok gemien kula panjenengan tau salah sing sengaja utawa dene ora. Pada Syawalan kon padha njaluk penghalalan. Gemien ta ora sengaja ngomong kasar. Gemien ta ora sengaja ngomong boten bagus. Gemen tau sengaja utawa ora sengaja nyenggol, tersinggung awak, tersinggung hati, pada Syawalan pon dihalalaken. Mulane acarane halal bihalal, dalam makna meminta maaf adalah perbuatan halal, memberi maaf juga perbuatan halal, saling menghalalkan satu sama lain. Gemen tau luput, tau salah sengaja utawa ora sengaja, pada Idul Fitri, pada lebaran pon pada saling menghalalkan. Halalkan ben ketika berjumpa dengan Allah, jaluk ngabaro karo Allah nang dunia sesama menungsa, ora duwe tanggungan apa-apa nang alam dunia. Tapi kalau ibune jaluk ngapura memberi maaf dengan cara ngrasane, ya dadi ne halal di ngrasane. Lha apa anak? Ya anak bae. Ibune serampung nang omah karo suami, karo bapak, karo keluarga rampung, gari maring tanggane. Ibune lenggan karo ya jagong-jagong, salaman karo tanggane. Ngapurane ya yu. Jangan kaya lupute karo sampean. Ngapain sale karo sampean. Gemen ora sengaja taun jot beras 5 kilo. Ora sengaja 5 kilo. Pratau ora sengaja njot gabai dipe 5 kilo ora sengaja yu. Ngapurane ya yu kae nyung duwe pitik sok notoli gabai sampeyan ngapurane ya yu. Disemauri ya pada-pada ya yu nyung ora sengaja njot kanggo ngendri kali mangguntil. Ya pada jalu di ngapura ya yu ya pada-pada. Lesane jalu ngapura, lesane memberi maaf, hati yang kecil ikut mengatakan nang ngarepan nang nipiti sanding ana panganan, atine melu ngomong ya Allah
jabane kongguan jerone rengginang. Adine melu ngomong ya jenenge halal bingra sami mulane Syawal wingi nggo kula panjenengan satu Syawal kae adalah kun pada sadar menungsa sing paling apik yang suka meminta maaf wong sing paling luhur wong sing suka memberi maaf mulane halal bihalal mien tau luput mien tau salah sengaja utawane ora pada Syawalan kun pada saling menghalalkan menjang ketika berjumpa dengan Allah nang dunia misora tuwe tanggungan apa amin Allahumma amin. Dawe Imam Ghazali setitik tapi majlub, dawe setitik tapi jeruk. Napa dawe Imam Ghazali? Tuba liman hudiya ilal Islam watana aishuhu kafafan waqona abi. Kulo ulangi, tuba liman hudiya ilal Islam watana aishuhu kafafan waqona abi. Beja kemayangan masyarakat Kedung Reja, masyarakat Tegal Anak, sapa ya kue wong sing gondeli kelawan agama ne pangeran wujude agama Islam. I Isa, S Subuh, L Luhur, A Asar, M Maghrib. I Ingin, S Selamat, L Laksanakan, A Ajaran, M Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi gondeli kelawan tali agamane pangeran. Wangkana aisyuhu kafafan mongko uripe bakal dicukupi karo Gusti Allah. Syarate wakona abihi atine nrima, atine gede syukure karo Gusti Allah. Jadi kalau kita nang alam dunia seneng dengan pangeran, seneng dengan Kanjeng Rasul, dilakoni perintah, dijatuhi larangan, insya Allah kabeh ingkang kita butuhkan Gusti Allah memberi semua kebutuhan kita, tapi kurung tentu aweh keinginan kita. Kenapa? Keinginan manusia dituruti orang ana rampunge, butuhe dituruti, butuhnya apa? Butuhnya cukup mawon sepeda motor. Kepenginannya lebih dari sepeda motor, dua pet kepengin motor, dua motor kepengin roda teluk tosa, dua roda teluk kepengin mobil, dua mobil kepengin ambulan. Dituruti langkah rampungnya mulane nek cara kaki jalan menungso lirkat dia upamane koyote nek gunung tanpa tutugan, gunung Selamat anak pun sakit, gunung Merapi anak pucuke, gunung Merbabu anak titik tertingginya. Tapi menungsa lir kaya dene umpamane gunung yang tidak ada ujungnya. Orang ana rampunge mulane kula nate dibedheki, diparingi bedhe kali guru kula. Heh, Le, aku tak takon iki. Nek cara kowe dhuwur ngumpuli langit apa? Siji, nomor loro, abot ngumpuli bumi apa? Dibedhek. Nang ngapunten lha iki. Nek cara kula dhuwur ngumpuli langit niku napa pesawat? Ora. Manuk ora. Layangan ur langit kue apa bu? Angen-angen ya menungsa korpe duur orang ngukur awak duwe siji kepengin loro, duwe loro kepengin telu, duwe telu kepengin papat, manggo dituruti kape ora nana puas-puase, ora nana rampung-rampunge. Sing dadi rim apa? Wakona abihi ati nendrima gede syukure karo nikmate Gusti. Niku. Allah memberikan semua kebutuhan kita, tapi urung tentu memberikan kepenginan kita. Gondeli Islam, sholatnya apik kaya masyarakat Kedung Reja, Allahumma. Tapi sebaliknya, ala man daraka faraidallah, eling-eling sapa sing warni ninggal keperduan perintahe pangeran. Sholatnya ora dilakoni, puasane ora dilakoni, enak banget ngelentar awan-awan alikani Ramadan dengan pedenya. Jenengan ngelentar awan-awan, kuwi bukan perkara isin karo tanggane,
kowe pada ngitek-ngitek perintah Gusti Allah ngitek-ngitek lawan anjarane Kanjeng Nabi. Jenengan kudu awan-awan nang kuasa ya urusane panjenengan. Kudu perkara apa-apa nggih, tanggane arep ora iri kadene ora puasa, arep ora iri lah nyongat ora puasa, lah ora iri ora kaya kuwe. Perkarane adalah ketika kita dengan terang-terangan maksiat, dengan terang-terangan kita utut tengah awan lentar karo mlaku karo nganu suket misale. Lentar bahko liane pada puasa Ramadan, kowe pada pengen nyek karo Gusti Allah, pada ngitek-ngitek ajarane Gusti Allah. Sedangkan dosa sing paling ora dipangapura setelah musyrik kemusyrikan adalah apa? Dosa al-mujahirin. Napa niku al-mujahirin? Ya kuwi wong sing padha nglakoni dosa dengan bangganya, nglakoni dosa dengan terang-terangan. Lho panak siki lagi jaman nang tundang TV acara tokso-tokso, acara napa wawancara, acara omong-omong, acara tokso niku nggih. Kemudian ditakoni nang sing hos, apa ini pembawa acara ngomong takon ini, apa perjalanan karir Anda, apa perjalanan kemaksiatan Anda dengan PD-nya, nyong tau kaya piye, tau nyolong terong 5 on dan sebagainya misalnya. Dengan bangganya dosa dicerita-cerita. Nah, Gusti Allah wis nutup aib kula jenengan. Gusti Allah wis ngapura dosa kula jenengan. Sang sudah biarlah berlalu, insya Allah di ngapura para pangeran. Dengan bangganya, dengan pedenya wong kowe mau pada ngumbar aibe dewek-dewek, pada ngumbar dosane dewek-dewek. Gusti Allah Maha Pangapura jelas, tapi jebule menungsa dewek sing dengan bangganya nyritakna dosane dewek, dengan bangganya nyritakna alane dewek, dengan bangganya nyritakna aibe. Justru kowe sing ora bakal di ngapura karo Gusti. Napa tadi golongane al-mujahirin, orang yang melakukan dosa dengan terang-terangan. Jenengan ora puasa, tanggane ora iri, kudu perkara niku mboten. Tapi perkara ini adalah jenengan ngitek-ngitek ayate pangeran, jenengan ngitek-ngitek nyek kelawan perintahe Gusti Allah. Ala eling-eling man taraka faraidallah, sapa wong sing ninggal keperduan ninggalake perintahe pangeran. Faqad kharaja min rahmatihi, berarti wong ki wis metu sekam rahmate Gusti. Salate bolong-bolong sing pedagang, salate jarang sing petani, salate do lali sing supir, salate rati pikir, sing dadi dalang salate arang kadhang. Bisa melirik nyong. Salatullah salam. Sadar
selali sembahyang utuh makmur nganti alam kubur. Allahumma salatullah salamullah ala ketikane Imam Ghazali wakona abihi ati menerima dalam tanda kutip kon gede syukure kelawan nikmate Gusti. Dan nuwun sewu masyarakat Cedung Reja aja nganti menisbatkan yang namanya rezeki mung duit BLT TKH panambah mening minyak goreng nyeke sih larang bu minyak goreng. Jangan orang mati perdapuran nanti orang mati yang roti. Aja nganti sing jenenge rezeki dinisbatna rezeki duit, rezeki duit dan duit. Rezeki ini Allah paling luas, pikiran kita yang terlalu sempit. Nuun sewu, ulama ditanya, apakah makanan paling enak? Apakah lauk pauk paling nikmat? Mungkin masyarakat Tegalandak mengatakan panganan enak niku chicken mas ya, soto ya, sate ya, siti soto, sate, somai, apa malih bu, seblak, kangkung, ganggung ya guys. Tapi ternyata boten. Makanan paling enak ternyata adalah apa? Jebule adalah rasa lapar de kencok. Lho kok bisa? Ibune wingi wulan Ramadan. Puasa imsak subuh tekan mengko beduk maghrib. Mulai jam 3 sore cacing-cacing pada demo ya, pada kencok teng kaliran tetenge ya Allah lang kosong lang apa-apa. Ibune keluar rumah, merunang pasar mingguan apa bae anak panganan apa-apa anak, golek apa-apa anak. Nang toko gede anak, nang pinggir jalan pirang-pirang panganan, anak sing kolek, anak sing chicken, anak sing apa-apa sing ora anak kabeh. Apa yang anda lihat kabeh kepengennya dituku, kepengennya dimakan, kepengennya dipangan. Apa baik ketongnya rasa nek enak nek luar biasa. Toko kabeh, pangan kabeh, engko nang buka puasa. Apa baik kepengen ditumbas, apa baik kepengen dituku, apa baik kepengen didueni. Tapi bareng beduk maghrib, duk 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 duk. Adzan maghrib ibune buka puasa mengunjuk teh anget secangkir karo maem kolek semangkok wetenge arep wis ora kepengin apa-apa. Mau ta iya aku kok kepengin dipangan enak banget GGS SSGS lho. Kolek lho. Ayam panggang ayam manggang lho. Kepengin dipangan kabeh, kepengin dirangsek kabeh, kepengin didahar kabeh. Begitu wetenge diisi mung teh anget karo kolek se mangkok wetenge wis blas ora kepengin apa-apa. Nek wetenge kosong mung deleng banyu putih karo sega campur uyah rasane enak luar biasa. Tapi nek wetenge wareges luar biasa wis meyuk-meyuk weret menapa wetenge bokor panganan enak kaya apa wetenge ora nampa wis ora kepengin apa-apa. Mulane makanan paling enak adalah rasa lapar. Dan nun sewu masyarakat Gedung Reja saya mantep jenengan pasti mampu membeli kasur babut mendut-mendut sing pire bae sing 7 meter dhuwure. Awak ketiban maring kasur tuntun-tuntun-tuntun-tuntun-tuntun-tuntun-tuntun wah luar biasa, impuke luar biasa. Masyarakat Tegal Anak mampu membeli kasur babut sing paling larang regane. Tapi masyarakat Gedung Reja sugih kaya apa, kaya apapun tidak akan pernah mampu membeli nikmatnya tidur.
Masyarakat Gedung Reja perlu yakin mampu membeli makanan paling enak, mampu membeli panganan sing paling larang regane. Tapi masyarakat total anak sekali lagi tidak akan pernah mampu membeli nikmatnya makan. Bu panganan paling larang, panganan paling enak, panganan paling seger jere tangga-tanggane. Tapi nek jenengan posisi lagi meriang, pangan mlebu mari mulut-mulut jenengan, ilat kelanggar rasane apa-apa, rasane pahit kabeh. Kenapa Allah tidak memberikan nikmat lidah kita rasa napa panganan? Maka betul makanan paling enak siji rasa lapar. Kemudian mampu membeli makanan tapi tidak mampu membeli nikmatnya makan. Mampu membeli kasur tidur, tempat tidur, spring bed, tapi masyarakat Gedung Reja Cilacap tidak akan mampu membeli nikmatnya tidur, nikmatnya makan, bung perkara nikmat saking Gusti. Ngawinti ngasun larasiran kelawan muci marang pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pe. Sallu ala Nabi Muhammad. Al-qalbu muntayyam bi'dha Nabi wa salla wa sallam ala dha Nabi Nabi al-mukarra Nabi al-musharraf dha al-arabi dha al-arabi sallu ala Nabi Muhammad. Adanya di standar